iki. Lah yo kuwi to mau intine. Ajen napa wong kenikmatan dunia wis dilakoni kabeh nek wis sepuh ki lak wis apa-apa ngrasakne to, Mbah. Mangan sego wis bendina, ngunjuk toya ya wis ana yahene. Turu ya wis bendina to nggih. Garwa duwe, putra duwe, putu duwe, dhuwit ra tau gawe iso nyekel. Jek kurang piye to? Garek niku tok dinteni karo sabar, urut. Lho mriki kuburane pundi ta? Rada antrine urut nggih Pak nggih rasa rebutan nggih. Katik pucet moden niku gak sesuk, Pak. Oh ngantuk deh. Muga-muga paringi husnul. Donga ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah Allahumma gati selawati sholatullah. Ngelingono yen wis mati wis wancine ra kena selai disandangi sarwa putih amarga ra bisa mu nek wis seda ra gak bali neh ta nggih. Tumpaane kereta Jawa roda papat rupa manungsa. Aku ra meden-medeni lho iki. Gak meden-medeni ngelingno nggih. Ben tambah hati-hati Allahumma jujukane ing jero kuwo tanpa bantal tanpa kloso obat nyamuk ya ora ana diselehne ngalor ujure guane banget ciute ing kono ra ana lawange turu dhewe gak ana apal ya ditutupi anjang anjang diuruki terus disiram kembang nek neng dunya nera gelem sem disiksa ping pirang aku ora ngene ngomong aku ya Allah naudzubillah min diselawati selawati sholatullah. Sayyidina Muhammad. Mohon. 5 Bu cangkep. Mumpun sedaya ya. Oh. Kene mriki. Hasilnya niki. Nggih, alhamdulillah. Surupan ploti. Oh, wes. Ngono yo kene. Wong ki seksi ya, Bu.
Bojoku lho mulai gak gue serban nanti. Oh dikira tak dol. Atur suwun, ambune duit. Ambune duit serbane. Bapak Ibu ingkang kang hormati, wah alhamdulillah ya Allah, wong kene jan lomo tenan. Niki infak jenengan diitung panitia sedaya pikantuk Rp3.212.200. Alhamdulillah. Yo, Pak. Sak meniki. Wah, duit ijo kabeh. Wong NU iki. Nah, yo nang abang malah. Setuju, Pak, kaya kersane panitia nggih jariah teng masjid loro wau. Apa mau ndi mau? Oh, niki. Apa wau Baitul Mukminin kali An-Nur, guys, setuju ge? Salah satu panitia naik panggung, sinten sing badhe nampi jariah niki, monggo. Niki Pak pejabat sing rawuh sinten? Pak Camat rawuh. Pak Camat rawuh ge? Pak Kapolsek, Pak Camat rawuh. Nyun sewu Pak Camat, Pak Kehormatan niki maringaken jariah niki atas nama pengunjung kepada salah satu panitia, monggo disaksikan. Dipoto, Mas, ben koyo Pak Presiden ngono kan lho. Moga sing nampi. Ngatane Bu, jangan saksine ya. Ini Rp3.212.200. Alhamdulillah. Moga Pak Camat nyun sewu. Nggih, kalih di tampi di kodak. Wah, tepuk tangan teman-teman. Ya. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun Pak Camat. Salaman riyen, salaman. Salaman riyen. Nah, lha. Wah, matur suwun, moga. Untuk duit tok meh lali. Aturun guyon Pak guyon. Duit golek kanca sing akeh masjid bintang dadi ya Allahumma. Engko Bu donga sareng-sareng nggih. Mugi-mugi anggen kita ngaos dalu menika pikantuk ilmu manfaat donya akhirat Allahumma. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Monggo donga sareng. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ping tiga. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbighfirli warhamni wajburni war